telepon mana nggon kampung Amerika ya apa dulur kabar sampean muga-muga api-api ae. Nah nek wong sendiri sih sih rada adem dulur meskipun enggak seadem minggu wingi. Nah delokan niku nek nggon kolam nang ngarepe gedung DPR sih membeku durung cair. Nah dulur. Mulai tahun baru wingi tahun 2014 warga Colorado wis oleh tuku ganja secara legal minggu seneng-seneng. Nah iki memang percobaan Colorado dadi negara sing pisanan sing legalno penjualan atau jual beli ganja minggu seneng-seneng. Lan ternyata percobaan iki berhasil dalam arti akeh warga sing tuku lan pemasukan nggo pajak diperkirakan yo akeh. Nah memang saiki dulur perkembangane saya akeh warga Amerika sing nyetujoni legalisasi ganja ku tujuan seneng-seneng. Nah ya apa legalisasi ganja nang nggon Colorado iki ceritane ditontok wae dulur. Malam tahun baru wingi nok bar kutha Denver Colorado dianakno pesta khusus nyambut pelaksanaan perda sing ngijinno konsumsi ganja nggo seneng-seneng. We have a few minutes before the first legal sale can take place at 8. Son Azarti entuk giliran pertama tuku ganja. 8 a.m. we're gonna do it. 8 a.m. Sean, your total is $59.74. Thank you very, very much. Jarine Azarti sing pensiunan perang Irak iki, dhek menderita stres mergo perang. Dhek tuku ganja kanggo ngatasi penyakit iki. I get to use recreational cannabis to help alleviate my PTSD. It's a stepping stone for other states to help other veterans as well. Negara bagian liya sing bakal nglegalno ganja kanggo seneng-seneng taun iku ya iku Washington. Wulan kepungkur, Uruguay dadi negara pisanan sing ngolehno produksi lan dodolan ganja. We have won. And I am so proud of Colorado for being first in the country, first in the world. Prohibition is over. Syarat nggo tuku ganja iku gampang, yaiku duit tunai lan kartu identitas, mbuktekno lek umure 21 taun utawa luwih. We got some legal weed. Sawetara penggemar ganja padha seneng-seneng. Sing enggak setuju legalisasi ganja saya was-was. Lan tetep nganggep lek ganja iku akeh mudorote ketimbang manfaate. Pro kontra soal ganja bakal terus rame no Amerika dulur. Ning lek didelok teko hasil jajak pendapat, mayoritas wong Amerika setuju legalisasi ganja nggo seneng-seneng. Semono dhisik laporan tim VOA.